Enak titik iki jenenge ndok. Ndok. Ning dalem antarane wis antarane. Loh, kok nanya apa lah? Warubati. Warubati ya apa? Lan. Ngomong lagi. Wa auratul mar'ati. Utawi aurate wong wadon. Utawi aurate wong wadon. Gua apa iku? Gua. Sing endi tekan endi mom? Gua. Ana endi mau pate iku ne, tak kok endi. Dhuwur. Dhuwur endi? Jami ubadani he. Kok dhuwur? Jam setengah.